enten napa? Wis. Nggih, khalifah, enten napa? Kula niku salah napa? Lho nek wong cilik niku ketemu napa? Pejabat niku lak ya keweden. Kaya jenengan misalnya temoni Pak Prabowo, dipanggil, sapa jenengan misalnya? Sapa? Siti. Oh Nur. Nur ngono. Pak Arif, undang Nur rene ngono Pak Prabowo ning kono. Mesti Pak Nur keweden. Pripun Pak Prabowo kula salah napa niki ngono mesti ngono. Kula mboten salah napa-napa lho Pak. Ampun dihukum. Wes ya ngono. Kula salah napa kok Pak? Ora. Aku iki dikongkon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kon njaluk donga karo awakmu. Lho kok saged? Ya pokoke mbuh, iku perintahe Kanjeng Nabi yen sesuk nek bocah sing dongane musabab jenenge wis ya kowe bocahe saiki njaluk tulung dongake aku. Jenengan nyuwun didongake napa? Cara kene njaluk donga apa, Mbak? Sehat, ya men? Lunas utange, ya men? Rezekine oke, ya men? Ora nek sing njaluk dadekke artis ngono apa? Pak Arif jadi apa bojo meneh? Tapi sing jenenge Khalifah Umar dongane njaluk ora neko-neko. Wis tolong doakan saya agar Allah mengampuni dosa-dosa saya. Niku Khalifah ngoten niku. Njaluk donga niku njaluk donga supaya dosane diampuni Gusti Allah. Cara aku ngono ya njaluke werna-werna. Wes njaluk apa Pak Tum ngono ta. Njaluk omah sing mewah ngono. Apa meneh? Bojo sing kathah. Werna-werna, tapi khalifah mboten. Bar niku sak dunia kuwi gempar gara-gara Umar njaluk donga karo Uwais. Kabeh